Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur. Muga-muga kabeh tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nek cedake pusat Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung dulur-dulur. Iki mau aku saka Kediri terus liwat Boyolangu campur darat akhirnya Bandung iki. Dino iki dulur-dulur arepe takjak nginguk JLS utawa jalur lingkar selatan sing bakale ngubungne kutha-kutha utawa wilayah-wilayah ing pesisir kidul Pulau Jawa. Sawetara iki pembangunan sik rung tutuk, sik pedot-pedot sebagian Blitar, Malang, Tulungagung lan liyo-liyane. Ki aku pertigaan Pasar Bandung menggo ngiri dulur-dulur. Jane mau ya iso misale saka campur darat awake dhewe njikuk arah kidul. Nanging ya kuwi dalane rada ora penak. Beda yen liwat Bandung iki, dalane alus pol. Dulur-dulur iso nonton dhewe. Nah, perjalanan yen ora leren-leren saka Kediri menyang Bandung ya sekitar karo tengah utawa 1,5 jam dulur-dulur. Iki aku pancen sengaja santai-santai. Pancen ki mau ya dinane santai banget, dino Minggu dulur-dulur. Aku ngarep yen panggonan sing tak tuju mengko paling ora rame ngono lho. Masa angger dolan kok sepi. Kisih ana wilayah Kecamatan Bandung dulur-dulur. Sawetara kingku awake dhewe sadurunge neng JLS utawa jalur lingkar selatan. Kingku sing diparani iki sementara wilayah Tulungagung. Muga-muga yen iso engko nyang prigi. Mergo kabare saka Tulungagung sekitar Pantai Gemah, Pantai Klathak iku wis ana tembusan nyang Pantai Prigi yang ditempuh lewat jalur selatan saka Pantai Gemah Tulungagung neng Prigi mung sekitar 30 menit utawa setengah jam dulur-dulur. Mula saka iku dulur-dulur tetep tonton channel iki aja ditinggal. Terus uga tak elingake kanggo dulur-dulur sing durung subscribe. Monggo enggal subscribe, tekan tombol labange. Aja lali di-share utawa dibagi video iki nang dulur-dulur utawa kanca-kanca. Kanggo sing wis subscribe matur nuwun. Monggo lagi isih wilayah Bandung wis dilungkas masuk wilayah Kecamatan Besuki dulur-dulur. Jadi antarane campur darat sisih lor etan terus Bandung sisih kulon lan Kecamatan Besuki sisih kidul iku yang digaris bentuk segitiga dulur-dulur. Dalane lumayan gede kaya ngene iki dadi insyaallah lancar apa maneh lalu lintas ora rame kaya neng wilayah perkotaan. Ki awake dhewe wis masuk utawa ana wilayah Kecamatan Besuki dulur-dulur. Lah dulur-dulur iki takjak neng gone jalur lintas selatan neng ora liwat jalur mau jane enek. Mergo aku pengen neng gone proyek utawa bendungan Niyama Tulungagung dulur-dulur. Lagi yen lurus iku mengko munggah Bukit Sitik terus mudun neng gone Pantai Niyama. Laleknya nggone jalur lintas selatan awake dhewe nganan iki
Lah ngarepi yang nganan tembus dalan raya Besuki mau dulur-dulur Besule disone awak dhewe njikuk sing ngiri ya iki dulur-dulur salah siji jalur lintas selatan kang sejatine wis ana ket mataun-taun kepungkur yen gak kliru sekitar 6 tahun punjul wisan iki dalan iki wis enek dulur-dulur ning ukurane ya ora gedhe kaya ngene kahanane ya ora apik kaya ngene iki kidul bakale kaya enek wahana utawa ya semacam kafe popo gak ngerti ning gedhe banget. Soko kene neng pantai Gemah uga neng Klathak ya kurang luweh mung kari sekitar 5 kilo po 3 kilo dulur-dulur. Situasi lumayan ora terlalu gundul alas kiwonengen. Dadi semak-semak lan wit-witan katon ijo. Pancen wilayah kidul Pulau Jawa ya termasuk Tulungagung, Trenggalek iku arupa perbukitan sing diarani pegunungan Kapur Selatan dulur-dulur. Mula saka iku ing wilayah Tulungagung, Trenggalek iku akeh tambang kapur utawa gamping kang gunane nggo bahan bangunan dulur-dulur. Lumayan kendaraan sing liwat-liwat amarga ya pancen dina prai. Kaya ngene iki pas suasana cerah asik banget dulur-dulur. Dadi pengen mandek sanggon-gon ki ya akeh warung utawa kafe. Paling ora tiap 200 meter ngono mesti enek kafe. Tapi ora angger panggonan ono mergo sing warung iku golek panggonan sing view-ne bagus, utamane yen bakal nyawang laut selatan dulur-dulur. Dadi karo ngopi karo nyawang laut selatan saka ketinggian tertentu. Sing jelas jalane hot mic jos. Iki aku kalem-kalem sabar ya lur ya. Iki nanging dilungkas awake dhewe teko pantai Gemah ya cuma edisi dino iki aku ora bakal suwi-suwi. Dadi ora bakal mlebu pantai Gemah. Mungkin berikutnya videone aku arepe khusus neng pantai Gemah, Klathak, Perigi lan sak panunggalane. Sementara iki aku mung konsentrasi neng jalur lingkar selatan. Ki dulur-dulur wis teko pantai Gemah. Lagi ana tondo iki gerbange iso diwaca dhewe. Pantai Gemah Tulungagung. Lah ngulon titik gak sampai sekilo iku ana pantai Klathak. Ning pantai Klathak yo cilik banget dulur-dulur. Urung dibangun koyok pantai Gemah iki. Yen pantai Gemah pancen ngadeg luwih dhisik terus penanganane ketoke yo luwih serius. Ki jalur dadi dulur-dulur mangerti yo yen dalan iki salah siji ruas saka JLS utawa jalur lingkar selatan kang hubungne Kabupaten Tulungagung karo Kabupaten Trenggalek. Tepate saka wilayah Pantai Klathak tembus nang Pantai Perigi. Yen ditembus saka Bandung neng pantai Perigi perjalanan ya lumayan sih dawa dulur-dulur. Lah kita ngarepu dulur-dulur proyeke pancen kabare wis dibuka. Muga-muga kingko aku ya iso lebu terus iso tembus Perigi. Tapi ya mbuh kok kaya ngarep kaya koaduan kok ono klang pintune. Kaya ngene iki lokasi perbatasan. Dadi iki wilayah berpenghuni sing paling pinggir dulur-dulur. Mergo bubar kuwi sak ngertiku ya dalan ngarep mbiyen mung cuwili
dalan dinggi wong-wong neng tegalan utawa neng alas. Lah saiki kita wis digedhekne dadi sekitar 6 meter dulur-dulur ombone kurang luwe. Dijajal wae oleh ora. Soale Baryo kae kabare pancen wis dibuka untuk umum. Tapi yo mbone wong tuang pintune ditutup koyo ngono kuwi. Lah iki ngiri nang gone Pantai Klathak dulur-dulur, mobil ngarep ki mang bar metu kok Pantai Klathak. Oleh lur. Dadi yo kepeksa balik. Wis gak usah kuwatir, kingko ijole dulur-dulur tak bakal tak jak neng gone mbok menawa lho yo jalan Lingkar Selatan sing lagi jalan iki dudu Lingkar Selatan tapi yo gak ngerti meneh sing jelas sak ngertiku. Iku waktu awake dhewe metu saka gerbang Kopo kira-kira wis pirang kilo ngono mudun bakal nenggone campur darat iku ana pertigaan sing arah nganan iku bakal dadi jalan Lingkar Selatan wilayah Popok. Tapi yo mbuh meneh lur didelok wae. Lah kosok balen karo sing nenggone wilayah Pantai Gemah mang kang dalane asri. Neng kene rodok parah lur lingkungane. Dadi oh alhamdulillah lagi ana pertigaan. Aku yakin sing nganan mesti jalur Lingkar Selatan tembusan neng Blitar. Muga-muga kingko dalane lumayan adoh. Dadi lek ku saka Kediri adoh-adoh ki ana asile. Arupa bukit kaya ngono kuwi dulur-dulur bukit kapur sing dibelah. Dadi aku wis ngerti dalan iki sadurunge dibangun kaya ngene iki mbiyen. Bener pemandangane dramatis lur. Bukit dibelah munggah mudun kaya ngarep kuwi. Nanging ya kuwi wit-witane entek. Sebagian besar digawe ladang jagung. Lan yen wis kering ketok kuning garing ngono ki yo ngelek-ngeleki pemandangan jane. Lah tapi apik banget yang tinggi foto koyok kanan niku lur. Dalane rodok lunyue lek gak ati-ati utawa rime gak pakem lho beh. Beh, sayange rodok gersang lur, amarga digawe ladang jagung, dilalah jagunge wis panen. Dadi ketok garing ngono kae. Lumayan adoh lur dalane. Dadi yo gak rugi-rugi nemen sanajan arep nek pridi mang dibunteti. Muga-muga kiku adoh banget dadi iso ngrasane jalur lintas Selatan rodok katek lur. Kita iki duduk pemukiman nih lur. Ket mau gak enek perkampungan belas. Yo cuman karo segoro utawa laut iku rodok adoh lur. Ini koyo enek warung lur. Tak mampir dhisik karo ngopi karo takon-takon. Iki ana pertigaan lah makane kok koyok gedhi kabeh kok makane tak golek info. Kira-kira udah nih emang isi.
Bu kopi. Kopine ireng piyambak wonten to? Oh, kosong. Ngaten mawon. Ngaten Brotoseno tapi kalih. Gulane sekuwedhi mawon, sak pucuk sendok. Nggih. Nggih. Kurang kental kula. Cak itik men. Nggih. Nggih. Ula niki mriko teng pundi? Mriko teng pundi sing mriko? Sing lek niki, niki Pantai Brumbun. Oh, Brumbun. Tebe. Kali kilo. Oh, kali kilo. Nggih, nggih. Oh, buntu-buntu ini gitu. Dereng gaduk ngoten to? Dereng. Nggih, nggih. Tak sik tebe napa pun celak anu. Oh, 3 kilo. Nggih. Oke, iki lek ku ngopi wis bar, intine iki aku gur pengen golek info mau lan lumayan. Ternyata kene iki lah kok wis masuk Kecamatan Tanggung Gunung to, Lur. Dadi duduk Kecamatan Besuki utawa Campur Darat. Nanging Kecamatan Tanggung Gunung desane Ngrejo. Yang dulu-dulu seneng pemandangan sing dramatis koyok ngene iki iso diparani dulu-dulur. Jane yang jagunge sih seger ijo iku ya lumayan, ning lek kanggeku lho sik tetep seneng wit-witan gedhe. Tapi ya piye neh wis dadi koyok ngene. Ya, protelon mau yen lurus iku ning pantai Brumbun dulu-dulur. Neng aku penasaran karo dawane jalur lintas selatan ki, makanya aku milih kene sana jano jane wis sore ki jam 5 kurang titik lur. Aku ngarep yen bakal nemu kampung terus golek musola utawa masjid terus salat nek kono. Muga-muga wae. Soale infone mau iku arah dusun Ngrejo, Desa Ngrejo, termasuk warung aku mampir mau uga Desa Ngrejo, Kecamatan Tanggung Gunung, Kabupaten Tulungagung. Dadi Kecamatan Tanggung Gunung kuwi ya berbat iki lur. Jagunge hasil panen wis arepe dipepe lan kari ngangkut. Biasane ngene iki wis enek sing nebas lur. Jenenge wong Jawa kuwi wis pinter, dadi dalan ngene iki ya lumayan kena ngimepe jagung lur. Perkiraanku saka dalan Campur Darat neng Popoh mau, jalan raya Popoh sampai kene iki ya sekitar wis mlaku 3 kilo aku mau lur, dadi dalan iki dawane ya 3 kilo punjul ngantek-entek engko kira-kira. Ya, yen ning kene iki nyawang kanan iku arah segara utawa laut kidul, laut selatan dulur-dulur. Oh, alah, poke ngarep kuwi lur. Ngelingne dulur-dulur sing durung subscribe monggo nggal subscribe supaya aku tambah sregep nggawe video. Aja lali tombol loncenge uga dipencet supaya yen enek video anyar saka aku cepet mangerteni. Wis entek lur, iki montorku tak wali dhisik. Sampai sakmene, wassalam.